Matur nuwun sampun mirsani video saking kula lan kanca-kanca. Iya bener banget Kang. Lah terus kepanjang kuyungipun kagem Ngenol Music, pencet like, komen, subscribe. Ayo rame-rame didukung lur. Mula-mula wis bejaku iya Dik iya wis pancen dadi nasibmu tak suwun marang sliramu aja dadi runti ing atiku. Cok samar yen lah tak pikir aduh Dik aja kuatir manok kekang aku marang pancen sengaja pancen dijarap ada sakit hatiku ana kadal mangani roti tak budal aja digondeli aduh Dik aja digondeli. Monggo Pak Sarju, baturi kula. Iya Dik iya wis pancen dadi nasibmu tak suwun marang sliramu aja dadi runti ing atimu. Aja kuatir manok kekang aku marang pancen sengaja pancen dijarap ada sakit hatiku
aja